Duh. Olahraga iki. Aku jadi bisa niki lho Rene iki. Tapi tetap dijaga kebersihan loh. Oh iya, ayo yo trio jelas toh. Wajahmu tak sing resik. Iya loh. Iya loh. Duh. Kenapa? Karena belum kenal dari mana rumahnya, atas namanya siapa. Kami dari Rondo Teles Tulungagung loh Bu Iya. Kenapa kak nggak boleh? Karena saya foto sama kalian. Oh alah, Mbak No pengen foto karo kita toh. Bu ayo toh Bu. Ayo loh, let's go. Tak kira lek adewe dikira teroris. Lah iya iya. Tetep oleh mlebu. Bu ayo foto. Ya, ayo foto yang ngono. Ya foto. Ya, alah, mau ketemu selfie kok toh. Tak cekene. Bu rasa ngarep Bu. Ayo ibu ngarep. Kita selfie dulu. Di Ya, kamerane. Iki lho iki piye carane iki? Ya wis toh, Ndak. Ya. Beres ya. Kene kene rasa tengah, tengah. Cekrek Bu mesem. Laler iki piye to? Cucak ya, Bu. Wis. Wis Bu. Berarti iki oleh mlebu. Bukakno Ya, sak kene. boleh. Alhamdulillah. Yo ora mau lho ya. Lah, yo kadung dredeg lah. Ya mek pengen foto. Ora ket mang ini. Silakan masuk. Terima kasih. Ya, boleh silakan. Suan ya Bu. Ya. Sehat-sehat Bu. Amin. Semangat. Alhamdulillah amin. Ya kok ya dhuwur ya. Jenenge gunung, Mbak. Wah, ini gunung lali aku. Mengget aku. Ya ora olahraga toh. Iya, aku kok mau nyadak-nyadak iki. Kusel aku Jeng Nur. Ya Allah, awakku ngene iki bayar lemakku kok oleh. Bu, lemakmu entek Mbak iki lho deloken sak mbra-mbra iki lah. Seju. Seger. Adem ya, Las. Adem banget ya ketinggian Gunung Budek Tulungagung. Keren. Marem Anda. Ya marem no, murah meriah muntah. Kayak foto-foto selfie Ya. ya. Endi iki penake pertama? Dhuwur kono to. Alas kaki dicepat. Iya loh. Iya. Selfie-ne dhuwur. Iya. Iki saya tak cepatnya sepatuku saya. Gendang. Iya. Aduh. Ya ampun. Menter loh. Ayo. Ya selfie. Selfie ya, Cak. Ayo. Kok ndak grab blas ya? Balik. Iya. Jadi timer lah. Yuk. Kok uyak. Wayu aku. Kok uyak toh? Iki engko tak pasang nang Instagramku lho ya. Oh iya. Heeh. Wes. Iki wis padha follow Instagramku apa urung iki? Heeh. Instagram. Cuma ndelok tok di subscribe. Di subscribe ya. Iya. Nek. Bisa kas. Kan kas. Kamu buruk soalnya. Iya. Bes menter. Ayo, gini spot liyane yuk. Isinya. Semua kene kene iki. Ya aku pengen nang kene sik lho. Ya Allah, surah ya. Ya ampun, indah pokoknya. Iki ceritanya biyen piye to Gunung Budek iki biyen? Ceritane ki ora ta? Urung. Iki biyen ceritanya piye to sejarah Gunung Budek iki biyen? Kok ndak ero? Ya. Ya lho kowe. Jabang bayi. Kowe. Ya Allah kalian kok pada ndak ngerti. Ya Allah, duwe HP, kowe iki kudu digunakne sing menter. Sing smart. Nah, Ya. piye? Tinggi googling. Nah, ning kono ki enek sejarah Gunung Budek. Kuwi ki lengkap ning kono, makane ki googling. Terus? Ben kalian iki paham sejarah Gunung Budek, bisa tahu keindahan Gunung Budek. Lu aku tak googling lho iki. Cucok. Lu lengkap lho. Lengkap. Oke, legenda batu Joko Budek di Tulungagung Jawa Cucok ya Timur. kowe lho kok sinau, sesuk tak bedheki. Ya. Ayu ya Mbak ning kono. Heeh. Aku ketok lemu. Ya boneka santet awakmu. Sutra. Patungnya ketok no. Wes. Ayo pindah. Kowe roh.
patung iki. Heeh. Iki yo lek pas udan. Heeh. Kademen ngono iki. Kok ngori aku? Tenanan teh kok yunar yo. Oh, sumpah. Heeh. Masa sih? Cuma enggak percaya ta? Cuman sayangnya iki nyapa ratang yuk. Apa? Soalnya ndak tahu kademen. Nanti nih kau ingat sing kita. Ya Allah gunung budeknya wapi ya. Kita mau selfie lah wae. Salah oke foto. Tapi aku lowe, aku masuk angin ki lho ya Allah. Mangan sih ya. Betul. Luwe iki. Aku ya lowe banget. Kabeh kok luwe. Ya warung pas, nek warung ya. Oh iya, nenek ya. Lele penyet. Cocok. Bu, aku mau pesan lele penyet. Oke, berapa? Aku pesen 5. Oke. Lagi? Heeh. Lah aku mie goreng endoke loro, aja sitok kok nyise. Sip. Lah aku pesenku kuwi enak opo sama ngegekne gelis ora suwi. Mie ae wis mie biasa mie bungkus kuwi. Pakai 2 telur. Telure 4. Oke, ben antar. Aku orang pesen. Lah aku pesen botok ulo karo geneman nyambe. Ya. Rada pedes ya. Oke, bikinkan sekarang juga. Alhamdulillah. Tenan enak botoke ulo kae. Lambe ku langsung pucet. Gara-gara mangan geneman nyambe. Oh, ekstrim ya. Kan aku ngono Mbak biar cantik. Kowe iki jane jenis manusia piye to, Jeng Nur? Siluman, Mbak. Panganannya menu-menu langka. Tapi ternyata ya plus kita harus paket lengkap dengan kuliner. Kuliner ya, Mbak. Kuliner ekstrim kowe. Ekstrimen. Wareg saiki wayahe mulai. Tepuk tangan neh. Heeh. Tepuk neh. Ganangan ganteng kae. Sopo kae yo? Kabaran deh. Kita dirame bocah-bocah. Saya sering-sering yo plus sering ini ki ya. Betul. So diagendakan diagendakan ya. Iya. Wajib kuwi. Aku sik ya. Sik. Nang ndi? Yo sik aku pokoknya sik aku. Jadi apa sih? Yo sik aku sik. Iki barono dhisik ya, aku sik ya. Oh iya. Kok ya wanita beragenda lo ya. Sehari ini kali. Yo, Cak. Oh iya. Wes sore iki. Nah, iya. Bayar sih. Ya bayar. Bu, bayar, Bu. Bu, aja dolanan HP iki piro? 60 jeng. Pas ya, Bu. Mas, terima kasih. Ya Allah, kuliner yang kini sambram-bram regane murah ya, alhamdulillah ya. Murah sandang pangan ya. Betul. Lah Jeng Nur nanti ki kae. Lah iya, kamu pamitnya soalnya nggak jelas loh wong kuwi. Nang ndi? Metu sejilut kok. Loh, Ora balik-balik. tinggal ya. Oh, bene. Nggih. Sinten nggih? Aku Jeng Nur. Oh, Aku kayak resaman kalau ngisar iki lo tak parani sama kok ganteng. nggih. Sama tukang foto ya. Iya. Walah. Dulu, Mbak. Oh iya, Heeh. Mbak namanya Jenur. Ya Allah kok wayu men toh. Ayo no. Aku mbien model loh, Mas. Iya ta. Aku mbien bintang iklan. Iklan pupuk kandang. Berarti iki kapan-kapan bisa tak ajak foto bar sampean. Rasa kapan-kapan saiki kena oh ya. Gobnya ya. Kepingin ya ndak. Moro ning studioku. Tak foto privacy. Oh ngene ya. Aku Oleh, wis to langsung njok nomornya wis, ndak usah basa-basi. iya. Nomorku sampean simpen ya. Oh iya siap. Pira nomor sampean? 085. 085 55 ngalor. Ora no iki nomor asli lo ya. Terus 085 645. Ndang bangun Terus tak aku isin lo, Mas. Kok kayak Yunar. Yo, Teh 085 645 779 779 741. Wis kalan, Mas. Jeng Nur. Nah, Jeng Nur. Kualik. Nah, wis muni pun sampun. Nggih, Mas sinten iki? Aku
Nap. Oh, nap ya. Oke, Mas nap. Nggih. Mas makasih ya. Salim senono. Balik. Mas. Gue bengi tak WA mana, oke? Aku tak sik ya, soalnya koncoku nang ngisor ngenteni. Oke, sik ya Mas ya. Ya enggak. Ya ampun aku kuwesel munggah gunung budek kengke sikilku sampai varisesen gak yo. Tapi kan tertebus dengan keindahan tempatnya, alamnya. Iya, Kan bahagia sih penting kita ya kan. Saiki mulai ya. Ya. Ya, kunci nanti. Ya. Yang mlebu to, Mbak? Aku mau turun dulu, aku enggak apa. Aduh. Wes kabeh. Aduh. Iya sih. Yo muga-muga aku ora ditinggal bocah-bocah kayak mau. Ya Allah. Tanono gajine. Gajine. Aku tanono. Aduh. Tanono. Mas, sama jangan ngantuk lo ya. Enggak kok, Mbak. Tenang aja. Oke. Cuca Mas. Sering-sering aja plesir ya. Sing ngono kuwi. Ya kan kita itu biar nampak awet muda. Ora tak stres. Betul. Sik tok kok lu longgar men tur Mas Lah aku. kok lu ngomong. Piye iki? Lah, Jeng Nur. Ya Allah, ya Allah. Bagas simburi delan, bagas simburi delan. Orang Ya Allah, ndak ketinggalan ning Gunung Budak. Ya ampun. Tak telepon. Kok diteleponnya piye? Iya, ora kena. Gak diangkat e. Iya, kono sinyal angel. Nyata ini gunung lo ya. Lah iya. Kan emang iso ketinggalan ku piye? Aduh. Terus ki piye? Wong saya ketinggalan pernah ngomong mak kengko. Piye nih ben dirasakne ben. Oh, ben dirasakne. Rasakan. Oh ya. Salah iki golekmu wis renek ya. Betul. Sing penting kita puas.